Oh, ayolah, ayolah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Ôi, đó. Ja, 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 ja. La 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 la. Yeah, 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 ah. Rồi, yeah, ah, ja, yeah, yeah, ja, ja. Yeah, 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 yeah. Ah, đâu? Ôi. Ja, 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 ja. Oh. Ja, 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 ja. La, la, la. Ja. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ja, ja. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Chọn ôi, đó, lên là, yeah, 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 yeah. Inilah salah halonggar. Yo, ya, boy, yeah, ya. Boy, Ayole. Wah. Iya. Oh. Ya. Yeah. Ya. Oh. Lah dalah. Wah. Yo. Sora iku murung swarane wadya budalan sigra mangsa maju ing palagan angkluruk apran kukuh wadya ora seksa ngaseser ing ayuda utane padha sena ya budalan sigra mangsa maju ing palagan
kembali berhibur bersama jaranan campur sari muda Manggala. Bapak Sutomo, yo, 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 ya, Sora ing gumurung swarane wadya budalan sigra maksa maju ing palagan nang loro aprang pupuh wadya kala raseksa ngeseser ing ayudha brutane padha sena. Muda Manggala. Mbok yo mesem bedai apa? Mbok yo guyu bedai apa? Muda apa janji aja elo aja tansah cuwa nadyan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng anguti luhuring kagunan yaktine kumeneng mesti kasabaran. Wah ayo Mas Bram. Yuk, yuk. Ya. Oi. Yuk. Itu, ya.
ya. Ye, ye. Ya, ya. Ye, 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 ye. Ya, ya. Ye, ye. Ya, ya. Ye, ye. Chốt. Ye, ye, ye. Dạ, dạ. Ủa. Dạ, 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 dạ. Ye, ye, ye. Ya. Ya. Ye, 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 ye. Ya. Ye, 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 ye. Ayo Maestro. Lagi ninggal katresnan kula ketenaken dumateng Gus Umen. Ayo, Le. Boro ketuaan tulung aku. Ayo le ini ninggal katresnan le. Dilaras. Tahu
Ya. Ya. Oh. Ya. Bapak Yai Sangkrayo. Biar padang jagat raino bulane madangi jagat raya lho mbok Biyung Dewi Sangkrah reyang anak Rika si Joko Berek katene ngleboni sayembarane bangsa Walanda mengko yen reyang kelakon manah Cindhe Puspita ana sak ndhuwure kitiran Menara Galak reyang bakal diangkat dadi tumenggung penganoman ana ing Katemenggungan Surabaya nanging yen reyang ora kelakon manah Cindhe Puspita reyang bakal dadi tumbale Katemenggungan Surabaya mbok Biyung Dewi Sangkrah yen Rika mangan keselak yen Rika ngombe keselak aja pati-pati turu yen durung anak Rika manah Cindhe Puspita mbok Pak Demang lan Rika mbok Demang sakloron kang tak tresnani reyang anak putu Rika si Joko Berek dongakno reyang ngleboni sayembarane bangsa Walanda manah Cindhe Puspita yen bisa kelakon Rika tak tukokake sarung kencana lan jarik kencana Bagong senajan Rika wujud mumung kewan jago kang tak tresnani reyang dongakno kelakon dadi tumenggung ana ing Surabaya Rika bakal tak tukokke kurungan kencana lho mbok wong lidah Banowati kabeh ora ana sing tak arani dongakno reyang bisa kelakon mleboni sayembarane bangsa Walanda Desa Banowati bakal tak dadekake kutha kang gedhe Kakang Sawung Rana lan Sawung Sari Rika dulur reyang sak kembaran kang tak tresnani Rika aja enak-enak lungguh kursi mangan aja melu utak-utik bangsa Walanda konangan kulmak sasra negara ya sawunggaling tak tumbak batengmu rodol ususmu ya oh ya ya. Wah. Awas. Ya. Wah, salah. Iya, ya. Yo. Ya. Oh. Ya.
rasaning atiku tansah kudu angguyu dek semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bebonge atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rina wani tak pundi kaya aji uga aku utama tetep langgengno yo kuda manggala rasaning atiku ngansa kudu angguyu dek semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bebonge atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rina wangi tak pundi kaya aji uga laku utama tetep langgengno ya iya oh ya oh ya awas oh tidak salah iya oh ya oh ya oh awas oh ya boy ya awas ayo le oh ya
Ayo Mbak Estu. Ya. Oh, ya. Awas. Ya. Wah. Ya. Ya. Yoto mandang anggem prang anak bang agrolir sinolodra Tridaneri sang raseksa anak bang muntap sarwi lumampah Nyegat sang pegatan sahulah lirmu jiwa sang lumampah bangsa raja Pasulayan. Pangkah penak yo mak yo.
Penonton bisa nyawer penonton. Monggo kami silakan. Ini bintang tamu dari Kota Tulungagung. Rada cedak penonton jangan. Rada cedak penonton. Ayo. Sawer, sawer. Sawer, ayo sawer. Ayo le. Ayo disawer. Ayo le. Oh. Yo. Ayo, anake sapa lho iki Pak Tur? Top. Ayo. Anake Mbak Estu gitu. Entah iki. Top. Golek sangu. Lotong kuwi sapa iki? Ayo golek sangu le. Ayo. Oh, Yuk. Ayo ditampani sik kae le. Kae ditampani kae sangu. Yo. Ya, ngasak. Ya. Disai digawe ibu le. Terima kasih bosku. Ditum karo bapake lho kok. Aja tukar karo bapake lho ya. Bapake sing tukang ngendang iki lho. Kok bapake yang njaluk sangu. Ya. Wes mumet. Jaluk sangu Mbak Estu. Mumet Pak. Sindene aja jaluki sangu lho. Sindene rene yo golek sangu, jaluki sangu. Tepuk tangannya mana? Hop. Yuk. Jantungan nih. Hop. Iya. Hop. Ya, wes. Luar biasa. Sekali lagi kasih aplaus tepuk tangan yang meriah untuk Turangga Bening. Oke, luar biasa. Bintang tamu kita malam hari ini dari Kota Bersinar Tulungagung.